pun donga kagem Eyang Uti nggih Mas Wendro. Mugi-mugi Eyang Uti seger waras. Amin. Benjing malah nggih Ti. Tahun depan. Siap. Insyaallah mangke Mbak Endah wonten Depok nggih syukuran. Nggih. Jenenganipun anggon ngasto di PR. Sik to Mas Wendro. Dalem. Bunda Endah mau wis calling aku, Mbak Dika besok ya langsung ke Depok. Wisan. Aku iki kok langsung mulai kok kene langsung ning Depok kono aku. Gak mbok moni karo Mas Lendro ya. Nek muni Mbak Dika mawon Mas Lendro mboten usah. Heeh. Aku sesuk kabeh umroh. Mbak Dika, Dalam satu permintaan dari Yang Uti. Nggih, Bu Suwardi. Tinggal katresnan. oh ninggal katresnan. Sami kalian pamungkipun netizen Buyatmi saking Medan kalau sampun polling ke kanca-kanca pamirsa ingkang wonten YouTuber nggih. Nggih. Berapa ribu pasang mata malam hari ini hampir 3.000 pasang mata menyaksikan Asta Brata Media. Luar biasa. Dan juga doa teruntuk Bu Suwarti muga-muga sehat panjang yuswa kuat ngomong putra putrinipun. Tinggal katresnan ya. Oh, Nggih. gitu ya. Heeh. Langsung nopo dangdut wae. Jaipong langsung Jaipong. Oke, yuk tinggal katresnan bersama Mbak Dika Sabrina Roro Mendut. Ya, bisa kuat-kuat. Yuk. Ojo mok lair nih Mas Ibar. Ayo Mas Wendro. Sampun to Mas. Wis to. Kok yo percaya ae. Apa to sing ora percaya sak kuwi? Aku kadung percaya. Nggih. Ayo. Ojo lali.
biasa.